Kanto ning tanah Jawa apa wis entuk gawe berkah sang panjenengan tuhan jenengan sang poso tenan ora ngapusi nanging kuciwane sing mestine balimu kuwi nggawa kabar kang apik jebul Rama Sarawat ngampah aku goleki marke malah keporo kowe padha andon katresnan karo bocah lanang iki. Apa banjur pawongan iki bocah sapa ngendi sapa asmane? Menapa leres asma panjenengan mati? Inggih paman. Dalem pun madrim satemoning medhang kamulyan. Sausi popo mangerteni yen to ki putra Nalendra iku medang kamulan pangeran iki menapa panjenengan mboten ketul kedhuwo kepingipun dalaran Wresi menika bocah saka desa sing ora duweni subasita lan tata krama mboten derajat mboten pangkat mboten popo sak sampunipun kula kepanggih kalian Roro Sinangin batin kula mboten wonten panita sanes kejawen namung Roro Wedi kanjeng sampun kinudrat dening Gusti Allah waos yen to dudu panjenengan anak kula Roro Si enci kula apa apa ya kowe nimbangi katresnaning pangeran Madin kula sampun macet kalian
wong tuwa mung bisa aweh pandurung donga yendu yen to lampun besuk iki dadi daku kramamu muga-muga gonmu bebrayan bisa atut-atut keruntungan kakek inen nanti kukutin Gusmo anmuga-muga enggal pikantuk wahyu ning pangeran putra putri ngen soleh lan solehah kena kanggo tali ning bebrayan pangeran dening jeneng tawon terlampan kados mboten kula pasrah bongkoan kalian amrih saiki pun kados pundi mekaten bapa badhe kawruh badhe kula boyong wonten ing medan kamulyan kula dadosaken garwa kami putra anak kula Roro Wesi badhe panjenengan boyong dhateng ing pedang kaulan lampu bindang penjenang kami dong anak lo penjenengan badi datulakan karo prakses padu sinaksenan bumi langit sabdo dadi sabdo mandi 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 sabdo mandi Wentara anggon kurang kadangku Dimas Balung Mesut anggoning bujung padi kananing lunganing putrane adewe nganti sak prene anggonku ngrangu-ngrangu ora kok tekan iki terus ana apa-apa iso pinemu apa ora ngene iki padi kananing sini hari apa anu sini madrim nalika semono aku dasya marang putraku ngampi aku kebacut anggone pangandika dheweke ninggalake papan ana ing kraton Medang Kamulang yaiku lumasa engko ing Medang Kamulang terus liramu tak aturi bujung kahananing nunganing putraku sing madreng kabur sananing sing kepiye iki Mas Roman Angos pepunden kula sing kepiye menapa ing wonten ing Medang Kamulang. Iya. Keparing njuk atur opat nyuwun pangap. Ora dadi kaya ngapa ya enggal aturo. Enten pantaraning dalu bebasan tepung gelang. Udan rewis-rewis tanpa rinoso anggen kula madosi ingkang putra pun abdi. Dewa sumantri. Kados dereng manggihaken dapat bisa. Ayo pamecuk. Kapiye kok ora iso nyumatu marang putraku ki mau. Kula apuri ngendhaku Romantio kalaran apa kula panjenengan tangkang sak wasta namung sak derming lampah monggo kula aturi nyendhaken pateng Gusti wasisaning jagat badhe kados pundi ing mangke kang putra tetep badhe pinanggih duka lantaran sak wayah-wayah ayo bodho nyuwun marang Gusti kang jagat iso ketemu marang putraku Allah, ger.
piye kabar? Ngeten to. Nang panci goyok. Kulo padhi anane. Kakang Panji Goyo. Iki sampun kepadu wilasane niku kula pangselong ing pedang kamulyan Pang. Engkel Kang Mas. Nggih, putraku Madrim. Loh, putra karam. Iya sing gedhe pangapuramu. Duk nalika ning semono aku dak siwa marang sliramu ngampi-ngampi kaya bebasan ing ilangan doksi. Ananging kowe kundur ana ing medang kamulan iki. Ya aku njaluk sepura sing akeh marang sliramu do nek ora dak siwa marang kowe ya. Mboten dados penapa Kanjeng Rama. Kanjeng Rama mboten salah ingkang lepat kula Kanjeng Rama. Dalan kula sampun batal napa ingkang dipun kersakaken Kanjeng Rama. Godhok nalika semana pangandikaning Rama kowe ra kersa ndahar. Mboten. Sabanjure kula tak aku luwe Kakang. Kula bidal wonten ing gunung tindak lompat di wah ditakenet mung kok kula sampun kantuk kan. Dadi kowe sing kantuk wayah rerat. Wis mondok ana juara gomu. Yen ngono kowe dadi ratu ana ing tanah Jawa. Iya. Yo diparengake. Ibu. Iki mikirake sliramu sampe anane ora kulo kadang nggih ya. Lah jebul sliramu iki kandhani putri sing endah patro lho ning sapa tekan nggih menika cara monggo dipun damel nuwun sewu terus menika ingkang piageman nika lha menika kula terjang jumeneng wonten ing sini kang nggih asih kang derek kula nyuwun rumiyin kawula ngaturaken pangapunten mugi kunjuk panjenengan nggih dados blak kotang dhoko kula saking karang paduan karang nompo ing tasih ke bawah perintah ing medang dados panjenengan saking karang nongko sih saking medang ngamunan menika anak loro-loro dados menika putra panjenengan Roro Wedi nggih menika pisampun kuter mondokan wah yuning ratu-ratu ning tanah Jawa kok ngantos Roro Wedi saged inanggian kali putra kula pun madrim niko lara-larikun kados pundi Pak lampahan meniko ing nemtokaken Gusti Moh Pawas lan sampun pinesti yen to anak kula saged pinanggih kalian putra sedherengan Pangeran Madrim malah keporo Pangeran Madrim meniko anggadhahi rasa tresna kalian anak kula Roro Simonggo kula atur murba piyambak. Ya putraku. Dadi sliramu karo Roro Wedi ya tresna. Sampun. Roro Wedi. Tapi Mbak. Kowe kok iso cetuk putraku terus kowe tresna. Pawitane apa mawon tresna iki? Tenan. Kowe duwe wong tuwa kaya aku ya seneng. Enji kula remen karang. Pak Grim. Enji semanten iki nggih remen karang iki Pak Sono. Sing piye Dimas? Kali apa kabeh? Mriko katen. Pak Grim. Nggih, Paman. Terus mulai batin kawan karo sampun Paman. Kakang Mas. Sing piye? Monggo. Engkang putra kula aturaken ampis ing kalih-kalih kawis sudo dados ora dong-dong gantos
Tapi ini kami bawa jenengan salam. Sak menika monggo dipun jumuhaken kuliyen. Loro wading kalian putran pun. Sampun angkat perkiting paripurna. Monggo, monggo. Putra panjenengan kawi sudo jumeneng nata ing medang kawulan ngiras pantes. Anak kula lan pangeran Madrid inggal-inggal dipun resmekaken dados judulipun. Kene, ayo. Cahayu. Jaket karo Romo. Sungguh marang Romo lan ibu. Yo, marasku. Gilir kumati. Matur, nuwun. Dek nyak nyak materi. Woro-woro. Marang sedung para kawula ana ing wilayah wongkon medang kawula. Ana ing dina malem Respati jenar ing sinuwun Sang Prabu ing medang kawulan ing ngos pindah misuda putranipun jumeneng Narendra Agung ing medang kawulan angka kalihipun panjenenganipun anetepi dalmaning sepuh mantu putranipun kakung ing asma pangeran kalian loro resi putra putripun bapa Darmaja saking Karang Nongko pramila dika sedaya ketok tularaken yen to sakmenika ratu ing medang kawulan Sang Prabu Radrim Kono Sembayo sampun monggo kula aturi jumeneng panjenengan kawi sudo dadi ratu ana ing medang kawulan rumanti palungguhaning Rama Kanjeng Sinuwun sampun andhuk titi paripurnaning pagelaran ketoprak ing dalu menika monggo sesarengan sedaya sami tumut-tumut hamumuji dumateng hajat niatipun bapa Demang ing Coper mriki kanthi gadhahi hajat bersih desa Coper mugi-mugi sak sampunipun hantar tepi kewajiban bersih desa mugi-mugi cal sedaya sukar Sukarto ingin manggen wonten ing desa Coper berikilan sedaya mugi warga masyarakatipun tansah dipun reksa dipun ayomi kalenggang Maha Kuwaos dipun paringi murah ing arupi menapa kemawon dipun tepihaken saking sedaya balak bilailan kala sedaya tansah manggih rahayu wilujeng lan monggo sedaya sami santi jaya jaya bukit tetep jaya ngadepi bebaya amin amin ya robbal alamin.